Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-had al-hadisus sadisa asyara utawi hadis kang nomor 16. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika. Pengendikane Kanjeng Nabi wa auhallahu ila Daud. Lan paring wahyu sapa Gusti Allah. Ila Daud alaihi salam. Gusti Allah paring wahyu marang Nabi Daud. Ya Daud, Nabi Daud. Basyiril mudhnibin. Mbebungao siro. Al-mudhnibin wong kang padha nglakoni dosa sedaya. Daud, wong beling-beling aja diweden-wedeni. Bebungah. Kei harapan-harapan untuk hari depan. Ojo ndadekno awakmu wong beling-beling malah frustasi melarikan diri. Yo pesene Gusti Allah marang kiai-kiai terus saiki. Wa anziri siddiqin lan meden-medenono sira as-siddiqine wong kang padha temen-temen kabeh. Wong sing temen-temen, wong apik-apik kelakuane weden-wedenono Daud. Kan kaya terbalik persene Gusti Allah. Nah, wong sing apik malah kon meden-medeni, kon ati-ati. Malah wong beling-beling aja oleh frustasi. Wong sing apik-apik kelakuane kon ati-ati. Nabi Daud ya gawok lho, iki ada apa Gusti Allah kok pesen kaya mengene iki? Malah sing beling gak oleh frustasi. Sing apik-apik kongon ati-ati. Faqala ngendika sapa Nabi Daud, "Ya Rabbi Gusti Allah, dos pundi kersane jenengan kok nganeh-nganehi? Kok gak padha karo pesene Pak Yai, Pak Yai?" Ake-ake. Nek Pak Yai lah gak ngono biasae. Nek wong mbeling diweden-wedeni, awas, awas neraka, neraka, neraka. Lah nek wong apik kelakuane, oh swarga, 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 malah diwalik mek Gusti Allah. Aneh. Iki lah carane biyen Wali Songo mraktekno nang Pulau Jawa dengan istilah kenek iwake gak budhek banyune. Iku carane Wali Songo. Iki dipraktekno sampai berhasil iso ndadekno Islam paling akeh sak donya Pulau Jawa. Mraktekno iki. Ya Rabbi wa kaifalanu dos pundi undiru meden-medeni ingsun asidikene wong temen-temen kabeh. Wa ubasilan bebunga ingsun al-mudhnibin e wong kang dosa-dosa kabeh. Gusti dos pundi maksude panjenengan? Kok terbalik? Wong sing temen-temen kandhani kongon sing ati-ati. Wong sing beling-beling kandhani aja frustasi. Niku maksude dos pundi? Lah iki pesene Gusti Allah ya. Ring para kiai-kiai.
Fakola moko ngendika sapa Allah ngene ya Dawud tak kandhani. Basyiril mudzinibin bebungao sira ing wong kang padha nglakoni dosa-dosa kabeh annahu sak temene kelakuan. Iku la ya ta'azumuni. Orang milang-milang gede ni ing-ing sun zambun apa siji ning dosa illa ghafartu angin nyepuro ing sun hu ing zambun. Ngene maksude Dawud, ni ono wong lakoni dosa aku sakpiro gede ni dosa sing dilakoni asal gelemjuk sepuro tak sepuro tak sepuro Gusti Allah begitulah ngendiko. Jadi aja ndadekno wong beling-beling frustasi lho. Sampeyan nek dadi kiai temenan. Nek ana wong beling-beling omongi aja sampe frustasi. Kandhani wong beling-beling. Nah, kalau kaya apa sampeyan? Sakpira gedene dosa-dosa sampeyan? Asal sampeyan gelem njuk sepuro, di sepuro, di sepuro. Apa mana gelem ngelakoni sembahyang sedina suwengi ping limo, mari sembahyang gelem njuk sepuro, gak peduli sakpira kaya dosa, di sepuro, di sepuro. Nah, ini carane sampean ngomong ko seje desa, seje coro lho. Ke wong bijaksana itu bisa ngetrapno omongane yang sesuai dengan wong sing ngerungokno. Kita ini iki pesene Gusti Allah lho, sampean calon-calon kiai sakmene akeh iki. Jangan menjadikan orang frustasi sehingga wong Islam melarikan diri gara-gara sampean sing kakune setengah mati. Haram, haram, haram. Apa sakane mlebu neraka, swarga dimunggoni sak mbokne dhewe. Aja ngono agak apik. Gusti Allah lho sing ngendika. Nomor loro, pesene Gusti Allah marang calon-calon kiai iki. Wa anzir lan meden-meden ana sira asiddiqine wong teman-teman kabeh ayo jibu ing yanto sombong sapa siddiqin. Rumangsa bener dhewe namanya ujub. Nyombongno bi amali kelan pira-pira kelakuan-kelakuane asiddiqin. Fa inni sak temene ingsun iku la adau adli wa hisabi la adau orang ngetrapno sapa ingsun adli ing kaadilanku wa hisabi lan landratanku ala ahadine ngatasé wong suwiji illa halaka angin rusak sapa ahadin. Pesene Gusti Allah sing nomor loro ring para kiai-kiai. Kandhani yo wong sing apik-apik kelakuane, wong sing khusuk-khusuk ibadahe sampe ngapal bathuke. Wong sing pinter-pinter ngajine kandhanono. Sing ati-ati yo aja sampe sombong melete rumoso pinter dhewe. Rumangsa bener dhewe kabeh disalahno. Kaya kan neraka wae dhewe, kaya swarga wae dhewe, kabeh mlebu neraka jaba awake. Sampai kadang-kadang gawe langgar kowe. Dideki wong liya jare najis iku sombong. Kaya iblis. Soale apa? Kurang apa tah malaikat Azazil, ratune malaikat malaikat paling pinter paling apik kelakuane gara-gara sombong apa wastak barong geblak kok disot dadi iblis. Aja maneh karek kiai nang sombong petita petiti ndel-ndel nang surbane gedhi karek sombong rumangsa bener dhewe Gusti Allah giak gedugo untuk disot dadi dot kaya iblis kapok. Hati-hati lho sampean calone bocah pinter-pinter katik bisa sombong rumangsa pinter dhewe Gusti Allah gak gedugo. Rumangsa apik dhewe kelakuane Gusti Allah gak gedugo. Nek Gusti Allah gak gedugo bisa nang akhirat diadili Gusti Allah. Dilandrat Gusti Allah
dawuh Gusti Allah, sapa wae besok sing dilandrat mesti kena perkara. Kanjeng Nabi ngendika kan ngono. Sapa yang besok kate dilandrat mesti kena perkara mlebu neraka. Iku Gusti Allah sing ngendika, Kanjeng Nabi sing ngendika. Lah supaya gak usah dilandrat kaya apa? Ya biya bisane sampean besok tanpa dilandrat, sapa wong sing gak usah dilandrat, wong sing seneng juk sepura ring Gusti Allah. Andap asor sopan santun, aja dadi wong sombong petita-petiti. Wes dititeni, kadang-kadang gak toto pinter lulus ujian iki kelambine dioret-oret. Keliling jagat mbare sepeda motor gak heleman pisan sombong. Mestine nek kapan unggah-unggahan, saman munggah kelas, mbok iya malah wiritan masjid tah istighosah kok dadakan klambine dioret-oret. Gak pantes dadi pimpinan kok aku cah sakno DPR temen bocah kadek ujian SMA lulus klambine dioret-oret tak coret kena kartu merah. Gak kena kena dipercaya sampai tua iku arane wong sombong. Hati-hati temenan lho. Sampeyan bisa nek lulus SMP, lulus SMA, lulus aliyah, lulus sanawiyah jo pisan-pisan kare sepedaan motor mumet klambine dioret-oret iku bolone setan. Nek Surabaya pirang-pirang gak karuan, iku gak duwe tata krama. Kira Gusti Allah sing pesen, api o kaya apa kelakuan sampean nek sampean sombong, Gusti Allah gak geduga bisa dilandrat sampai putusane mlebu neraka. Gusti Allah gak geduga marek wong sombong. Petita-petiti kaya-kaya bener dhewe sakjane wong disalahno alasan dasare Quran hadis ngono ae. Ya bener Quran hadis tapi terapno lho yang sesuai aja ngruti emosi. Siji dititeni awas sabene tak pesen bocah mbajak-mbajak tak kongon teko sing wis laporan rene baru ketua SMA. Kepalane SMP matuk aku, Pak, saya berusaha murid yang bajak dari SMP saya suruh datang. Mbok teko mbok gak iki. Sing SMP, sing guru aliyah, sanawiyah durung. Mualimin ya durung laporan. Sing SMP wis laporan. Ayo kene opo anane kok gak pilih kasih. Mbok bener mbok gak sing penting laporan ring aku. Siap, Pak. Kepalane semuanya siap. Mergo apa to? Kene iso ngulang ngaji sampean iku mek sak seminggu sepisan pas Jumat yamene iki. Lah bocah sing sekolah anak Sunan Derajat iku macem-macem, kapan aku iso ngandani sampean nek sampean Jumat gak rene? Mergo alasane bajak-bajak-bajak. Kene kepengen ngandani sapa sing sekolah anak kene. Sak minggu sepisan sampean tak kumpul ana bekas Sunan Derajat ngulang ngaji biyen yo nek kene iki panggonane. Supaya cek oleh barokah oleh pendongane Sunan Derajat no alam kubure, no alam kubur sik urip rohanine. Sing mati kan jasmanine. Ndane yo senenge Sunan Derajat, Mbah Mayang Madu, Mbah Banjar sing kumpule ana ing kene ndelok sampean kumpul ben Jumat iso ana ing kene. Senenge setengah mati, sayang wong Lamongan gak ngerti. Nek panggonan sing sampean lungguh ikilah biyen kumpule Wali Songo, khususe pusate Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan Sunan Derajat ya ana kene iki. Ngurine pesareane Mbah Mayang Madu, lore pesareane Mbah Banjar, kidul adoh pesareane Sunan Derajat. Wis tak kumpulo kene supaya cek iso dadi pimpinan-pimpinan yang hebat. Nah, kene kepengin cah piye bisae sampean kabeh iso nata negara. Cek gak murat marit kaya ngene critane. Sop jagakno sapa maneh, gak jagakno sampean sedaya. Calone petinggi sampe menteri. Ayo sing nyereng belajare. Ojo kuatir kalah dengan mereka-mereka yang ada di Surabaya dan Jakarta. Ya Dawud, Nabi Dawud, pesene Gusti Allah ring para kiai-kiai maneh.
Katabtu rahmata ala nafsi. Katabtu netepno ingsun ar-rahmata ing kasih sayang ala nafsi ngatasi zat ingsun. Pertama kali sampean maca Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Iku asli. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang lho. Aja dianggap Gusti Allah kereng-kereng-kereng kaya bapak sampean. Kudu ngepuk ya muga sampean beling. Gusti Allah gak begitu. Kasih sayang, Gusti Allah gak nyeksonan, Gusti Allah gak misoan. Gusti Allah gak kereng kaya londo. Wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Wa qadaitu lan mutusi sapa ingsun mutusi al maghfirata ing nyepuro. Liman maring wong istaghfaro kang gelem njaluk sepuro sapa mani ing ingsun. Istaghfaro kang gelem njaluk sepuro mani ing ingsun. Gusti Allah ngendika, aku wis mutusi gak kena dinyang maneh sapa sing gelem njuk sepuro ring aku, tak sepuro, tak sepuro. Kilah ojo lali iki hubungane dengan sumbare Gusti Allah ring iblis. Nalikane Gusti Allah ditantang iblis, nek kabeh menungso bakal diurat aritno, Gusti Allah sumbar sapa sing gelem njuk sepuro, tak sepuro, tak sepuro. Khususe jolali nek mari maca Fatihah waladolin, cepet sampean ndonga Rabbi firli wali walidayya amin. Ikulah rahasiane iki. Ya Allah, pira-pira dosa kula, dosa bab, dosane bapak kula, dosane ibu kula sampean sepuro sedaya Gusti sakno aja disiksa. Wis setan berusaha macam-macam cara supaya sampean nek mari maca Fatihah gak gelem maca Rabbi firli. Rabbi firli ku perintahe Gusti Allah, sampe ngrempo-ngrempo Gusti Allah ring sampean supaya gelem maca Rabbi firli. Nek Qur'ane weleh-weleh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaro. Menungso mosok kontak konjuk sepuro be kok gak gelem kebangetan menungso, tak sepuro, tak sepuro. Rungokno dawuh Gusti Allah, wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Aku mutusi gak kena dinyang sapa sing gelem njuk sepuro ring aku, tak sepuro, tak sepuro. Gusti Allah lho sing ngendika iki. Ojo nek macam-macam cara lah, gara-gara politik partai mbulet, gara-gara jamaah-jamaah selain Islamiyah mbulet, sampai-sampai kaya-kaya maca Rabbi firli diharamno. Iku sing ngaramno sapa jane gak bolane setan ya gak ana yo. Wong Rabbi firli ku njuk sepuro. Rabbi firli bukan Fatihah. Nek mari maca Fatihah kongkon ndonga dadakan diharamno. Menungso, menungso, ngono kewani urip nang alam donya karena buangko ya ngono. Ayo, titeni temenan iki, sampean calon-calon pimpinan penerus Wali Songo. Di antara yang nglebokno menungso ring swarga sing gak kroso, ulangi masyarakat. Saben-saben maca Fatihah khususnya nek salat imam maca waladolin donga dhisik ya Rabbi firli wali walidayya amin. Janjine Gusti Allah bahasa Arabe wa qadaitul maghfirata liman istaghfaroni. Sopo sing gelem mongop cangkeme njuk sepuro ring aku, tak sepuro, tak sepuro. Gusti Allah lho sing ngendika. Titeni nek tak ulangi dititeni, sampean kudu iso nirokno. Aku bukan niat ngulangi sampean cek iso, tapi aku niat sampean cek iso ngandani wong liya. Kandak nombokne, pakne, tanggane, oh Pak Gopur ngomong ngene. Rungokno sampean kudu iso nirokno lho, gak iso nirokno dosa sampean. Aneh ae. Dok-dok titeni. Nek tak kandhani. Teruse dawuhe Gusti Allah, aghfiru nyepuro sapa ingsun Allah adzunuba ing pira-pira dosa. Jami'aha sekabehing dosa, sekabehing dzunub.
Sohiroha cili ing dosa, ya cili ing dunup, pangkambiroha lan gedening dosa, gedening dunup. Gusti Allah Ta'ala ngendika maneh, wis tah gak peduli, sapira kaya dosa, cik dosa gede maupun dosa cilik no problem, asal wonge gelem juk sepuro, tak sepuro, tak sepuro. Ayo sing lanang-lanang gek teko. Maring lencering di kong. Wes rungokno. Bocah-bocah ojo segan-segan samanjuk sepuro ring Gusti Allah. Dosa gede maupun dosa cilik asal saman gelem juk sepuro Gusti Allah ngendika gak peduli. Sing penting sampean gelem juk sepuro gak peduli sak pira akeh dosa lan gedene dosa kurang apa maneh. Gusti Allah lho sing ngendika iki aku mek nyarakno Jawa tok. Ane Gusti Allah sing wis cerita sampean gak percaya, percaya sapa maneh sampean? Ayo. Nek gak percaya Gusti Allah. Walayak biru lan ora gedhe apa dalika mengkono-mengkono dzunub alaya kanggone ingsun Allah. Pokoke kanggone Gusti Allah ndak ada artinya dosa gedhe. Sakpira gedhene dosa sing sampean lakoni asal sampean gelem njuk sepuro, disepuro, disepuro. Termasuk rahasiane maneh Gusti Allah nyepuro nek mari sembahyang yo. Nek iso dikoordinir bebarengan. Koordinir apa? Ojo lali. Bareng-bareng maca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Dikoordinir. Siji lho nek maca bebarengan karo maca ijen-ijen cirine Gusti Allah iku ngene yo. Nek sampean sakmene akeh maca Fatihah bebarengan iku maca ping siji padha karo jumlahe pira menungsa sakmene akeh iki. Tamene sampean ijen nek omah sampean maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Fatihah sepisan. Sebab itu kesempatan yang luar biasa yaiku nek ana kumpul-kumpul dibuka Al-Fatihah soale maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Quran utawa luweh akeh timbang maca Quran ping sedoso. Lah nek macane wong 1000 iki wong 5000 maca bareng padha maca ping 5000 padha maca sepisan. Ikulah politik wali songo biyen diselidiki kaya apa carane iso nglebokno swarga wong Jawa. Lho, semono kok nalikane njuk sepuro. Nek mari sembahyang temenan. Kok setan berusaha macam-macam cara supaya sama nek mari sembahyang lamcing, salam plencing utawa maca dewi-dewi. Nek iso maca dikoordinir imam bebarengan. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah sak piturute. Lho, Gusti Allah ngendika, aja kanek mritungno gedene dosa, sak pira gedene dosa sing pok lakoni asal sampean gelem njuk sepuro, disepuro, disepuro. Fala walayak wala layak zalika alayya wala walaya ta'azzumuni. Lan ora milang-milang agung apa dzunub ni ing ingsun apa zalik ni ing ingsun padha wae dzunub zalik wis gak ana kok banjur dosa gedhe mungguhe Allah gak ana dosa cilik dosa gedhe mungguhe Gusti Allah iku padha. Wala tulku bi aidikum wala tulku lan ojo podo nibaaken sapa sira kabeh bi aidikum klan pira-pira tangan-tangan sira kabeh. Maksudnya apa ojo sampean gak gelem ndonga, gak gelem ngangkat tangan nalikane ndonga. Lapo ta wong karek ngangkat tangan bloko kok ora gelem, abot apa ngangkat tangan iku sindiran Gusti Allah. Walatul ku bi aidikum.
sing seneng ngangkat tangan donga ring Gusti Allah, Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti digeki. Wong kok ngangkat tangan piko gak gelem ya menungso, menungso abot apa tangan ngangkat tangan nyadong njaluk ring Gusti Allah. Wong kok nyadong piko gak gelem. Itulah macam-macam usahane setan-setan sing urusan ganjaran gede-gede saman dialang-alangi dengan alasan golongan-golongan. Kadang-kadang gengsi dong, rata-rata gengsi lho. Aku apal kok pembentina tak wasi. Saya mulai sungkan karpe dewi. Gue bolak-balik tak cerita nonok radio nih. Jadi apa aneh-aneh cerita gadek pilih kasihku golongan apa. Wala taknatu min rahmati lan ojo putus asa sapa sira kabeh. Min rahmati sang rahmat ingsun. Rahmati utawa rahmat ingsun Allah wasiat iku nyukupi apa rahmati. Kula sakene sekabeh ing suwiji-wiji. Pesene Gusti Allah ring sampean kabeh ojo putus asa. Sangka nampa rahmate Gusti Allah. Gusti Allah bakal paring rahmat nek sampean gelem ngangkat tangan njaluk ring Gusti Allah. Rahmat sing paling gedhe diarep-arep apa? Njuk sepura, muga-muga dosane disepura. Merga dosane disepura, besok gak usah mlebu neraka. Lho, sekali mati langsung mlebu swarga. Merga dosane wis disepura. Rungokno lah pesene Gusti Allah kaya ngene iki, pokoke peparinge Gusti Allah iku cukup diberikan pada segala-galanya. Tapi sampean gak njaluk biasae ya aja nyalano Gusti Allah nek gak dikeki. Sing seneng njaluk-njaluk khususe njuk sepuro. Abot apa to cah wong njaluk bloko. Aja maneh karek cangkem sampean. Krentek ati sampean Gusti Allah krungu, krentek apa sampean? Njuk sepuro. Warahmati utai rahmat ingsun Allah sambakot ghodobi. Iku ngalahaken apa rahmati, dingin yang ngalahaken ghodobi ing muring-muring ingsun Allah. Sapiro gedene muring-muringe Gusti Allah. Nek dibanding tidak ada artinya dibanding dengan pengapurane Gusti Allah. No, kita ini temenan, ojo rumongso waduh soku gede. Gak karuan, apa cukup pengapurane Gusti Allah gengel burdu soku. Tidak ada artinya dosa sampean. Sakpiro gede ini bendune Gusti Allah sek kalah dengan kasih sayangi Gusti Allah. Sakpira gedene dosa sampean sek luwe akeh pengapurane Gusti Allah. Wong kok njuk sepura pe kok gak gelem kebangeten. Wa khazainu samawati wal ardi biyadi. Wa khazainu samawati utawi pira-pira gedonge utawa gedong ya kumpulane piro-piro langit wal ardilan bumi ku biadi ono kekuasaan ingsun Allah sing noto kabe opo senok juruning langit sing noto kabe opo senok juruning bumi kabe ke Gusti Allah sing noto opo abote nek sampan besok dikai Gusti Allah. Ojo kadek wedi ayang-ayangane dhewe lho. Wah, aku besok nek apa nggawe pondok gede dhuwit teko ndi? Ojo dek wedi ngono. Apa angele Gusti Allah nekakno dhuwit, dhuwit, dhuwit lho. Nyatane ya iso dadi lho, dadi masjid sakmene gedene. Waktu ngerancang sama sekali gak ono dhuwike. Dikeduki para karyawan-karyawan diceti saben dina. Iso dadi sakmene gedene. Durung pondok enok kidul kono dibangun gak karu-karuan akeh. Duit teko ndi Pak? Gusti Allah sing ngemai.
teko dewi-dewi moro ngemai, ngemai, ngemai. Nah, biasanya aku eker-ekeran disik mbak keluarga saya prutes, enak ada pondok aja waduh, mesti tak gawe mualimin ya. Tak gawe mualimin aku biyen wis tak siap no duit, tak sai montol-montol sakku sampai gede. Aku budare Jember mbayari tanahe. Sing duwe wong Jember. Bareng teko kono eker mbek anake, wong tanah sakmono be kok duit barang wis gak usah wenakno pondok ae. Duit tak sai tak tokono sapi oleh 50 kira-kira jaman iku. Gak sido mbayar tanahe dhewe nakno saiki dadi mualimin. Duit tak sai tak gong mulai maneh. Lagi membangun aula piye niku. Lho. Kae ngono tah pinter. Saiki wis mati karo wis tuwek-tuwek sing bantu mualimin niku lho, no alam kubure ndane yo senenge. Lincak-lincak gak karuan tiap ono bocah mualimin pinter sing sedekah oleh kiriman-kiriman ganjarane iku wae wong Jember ya iku. Apa tak bayari gak oleh, wis tak sai duitku, wis diregani tanahe. Kok saiki oleh sapi 50 kira-kira. Bebas gak usah bayar sama sekali. Lho gawe ngono ta. Dadi wong. Iku Gusti Allah sing ngemai. Wal khairu kulluhu ta'i kebagusan. Kulo sakabeh khair biadi igono kekuasaan ingsun Allah. Sing dadekno sampean dadi wong apik ya Gusti Allah. Nek calone sampean gak dadi wong apik gak mungkin mondok nok kene. Mondoke gak kira kerasan. Mulih gak pamitan biasae. Sampean kudu matur kasuwun ring Gusti Allah dene ngopo diparingi kerasan nok pondok gelem ngaji. Tengok-tengok sampai yang ini iki ngerungok nopo sing tak ulang no. Ini Gusti Allah sing gawe. Biasa nek panen, nek nandur jagung ya panen jagung, nek nandur kacang ya panen kacang. Biasa nek gelem mondok mulai ya pinter ngaji. Seolah jasa negeri pisan kurang opo. Walam akhluk syai'an lan ora ndadekno ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Mima saka barang-barang kholak tukang gawe sapa ingsun li hajatin. Krana kebutuhan-kebutuhan kanat kang ana apa hajat. Ana iku minni saka ingsun Allah ilahi marang ma. Gusti Allah ngendika aku gawe apa-apa iki. Bukan kanggo kepentingane Gusti Allah, bukan. Kanggo sapa? Kanggo sampean. Wong kabeh makhluk mulai malaikat sampai setan. Apa maneh semut jiaran kabeh kanggo kepentingane menungso. Ayo diseleksi Gusti Allah nggih malaikat kanggo njogo menungso. Gusti Allah gawe setan kanggo nguripi menungso, tapon tanpa setan ya gak urip lho menungso iki. Wong setan sing gerakno nafsu, nafsu sing nguripi awak sampean. Jadi Gusti Allah nggih apa bae kanggo menungso. Lah menungso kanggo apa? Menungso kanggo calone penduduk swarga utawa neraka. Ya wis. Pilih swarga monggo. Pilih neraka ya monggo. Gusti Allah gadek pilih kaseh, terserah sampean. Wis, aja anggap Gusti Allah butuh sampean, bok gayane kaya-kaya. Iku sombong arane. Walakin tapi, lituk lama supaya den kawerui kudrati opo kekuasaan ingsun Allah. Nek sampean gelem nyeleksi, mulai kedadiane semut lho, semut kok iso lincak-lincak yo. Iso ketip-ketip matane. Iso mlayu-mlayu ndolek pangan dhewe. Iku sing nata sapa?
kabeh Gusti Allah sing nata. Delok ta nek ana sapi manak meteng go wedi sapi ini lu moro petenteng petenteng pejudul gedepau gitu. Sak piro gedene anake ya, sak sampean ngene kok iso metu yo sing gak ada gak ada bidan gak ada apa. Lho sapi mana gak oleh sak menit iso jerigang-jerigang apa ngadeg. Didilati mbare ibuke 5 menit iso ngadeg golek susune ibuke sing ngandani sapa. Jajal pangane anakan sapi nang kaya menungso. Setahun gak tau iso berangkang. Nah, terus yang gendong anak sapi sapa sampean. Iki kabeh Gusti Allah sing gawe. Diangen-angenlah menungso, menungso. Aja wedi urip ayang-ayangane dhewe, kuwatir gak mangan, gak mangan, gak mangan. Le. Saman tugase berjuang nang agama lho. Engko dhuwit teko dhewe-dhewe. Jari sapa? Jari Gusti Allah no Al-Qur'ane. Intan surullah yansurkum. Nek sampean berjuang no agamane Gusti Allah bakal nulungi sampean aja kuwatir. Wis rungokno pesene Gusti Allah sakmenehe kae. Wali alaman nadirun supaya ngerti sapa engkang padha ngawasi, ngawasi kabeh. Fihi kami tadbiri ing dalem pira-pira hikmah tatanan ingsun Allah. Tatanan ingsun Allah wasuni lan gawean ingsun Allah. Apa tah tujuane Gusti Allah gawe sembarang kalir kaya ngene iki nek sampean gelem angen-angen. Lho, ternyata ditata rapi karo Gusti Allah kanggo kepentingan sampean sedoyo. Lho kaya apa wong nok wetane pondok ana gunung sakmono dhuwure. Biyen gak ana gunane saking murai sampe kaya-kaya diwenakno wering kon pondok kene. Tak tuku, tak tuku, tak tuku lho saiki ana gunane. Kanggo apa? Kanggo uruk-uruk. Lah asile nguruk kanggo apa? Ya gendandane mulai masjid sampe pondok gak karuan kaya ngene iki. Dadi sakmene akeh. Bendino esok-esok wis teko. Esok mus teko cah. Wali murid Pak Yai enten apa Pak ngrasakno Pak gimbayari anak kula Pak sing kula pangan bega ono. Lho kersane sampean kek nopo Pak kula njaluk dibebasno. Sing penting tanda tangane petinggi nggih niki. Yo. Lah saya negara ape mikirno. Gak mungkin. Lho saiki kumpul nok pondok ana sing gak duwe. Ana sing kere, ana sing apa mbangun dolek dhewe. Kadean pesene kene mbok yo aja diganggu penggaweane pondok. Pondok ngingoni wong sakmene akeh. Mangan be rugi lho jamane sing lanang tekor tebok pondok iki. Wong meneh kare sing beling-beling ae kare gak ngaku. Jajan titipane tangga, aku tambah tekor. Gak tekor kaya apa akeh bocah lanang sing mangan jajan telu ngaku siji. Ayo kare gak ngaku, jo ngono agak apik. Lah kaya apa jajan 50 ge dibayar 20 entek. Lah kene mbayar sing dodol 50. Sing 20 dicolong santri sampean Pak. Eh, iya iya kebangetan santri. Wedok ana ngono ta sah. Ngono ana pisan padha mek lanang. Gak apik ah. Wis diteni temenan. Sing rukun, sing bersatu, mbakalku tak golek dhuwit kaya apa. Carane cok oleh dhuwit, gendandani pondok. Gengi ngoleh sing kere sing gak duwe mudire wangi. Tapi kebangetan sik ana sing teko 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 ganggu gak karuan. Padahal kene jalan pintas. Terus endi sampe ilang iki mau. Ayo kakean ngoceh gak karuan. Ya Daud Nabi Daud pesene Gusti Allah ring para kiai-kiai maneh. Sampean calon-calone isma' minni wal haq aqul. Rungokno minni sangga ingsun Allah. Wal haq aqul. Lan ing kabeneran aku lungo cap sapa ingsun.
Gusti Allah sampai sumpah rungokno temenan yo, temen rungokno. Ojo sampai dilirwakno. Gusti Allah ngendika. Man lakiani min ibadi. Manutai sopone wang lakiya ketemu mani ing ingsun Allah min ibadi songo piro-piro kaulaku. Wawa kalu taimaniku ya khofu wadiman azabahu ing siksaning Allah. Lam u'adzib ora bakal nyiksa ingsun ing man binari kelawan neraka ingsun Allah. Diteni iki dawuhe Gusti Allah lho ge pedoman dieling-eling diapalno. Gusti Allah ngendika sampe sumpah-sumpah temenan rungokno menungso aja dilalekno. Sopone wong sing mati di antara sampean kabeh dalam keadaan kuatir mlebu neraka gak bakal mlebu neraka. Ayo, wong tah karek mati dalam keadaan wedi mlebu neraka, janjine Gusti Allah gak bakal mlebu neraka. Iki perasaane ati lho. Lah wong iso wedi iki mergo apa? Mergo bendina selalu wiritan juk sepuro, juk sepuro, juk sepuro. Nek sampean biasane wiritan astagfirullahal azim astagfirullahal azim terus-terusan supaya nek perasaan ati sampean ana rasa wedi ring Gusti Allah. Janjine Gusti Allah nek sampean wedi yaiku siksane Gusti Allah gak bakal sampean disiksa. Yamene gek do teko wis sampe mari. Kandhane sesuk maneh mlebune jam 6:30. Ayo gek do teko lanang-lanang. Wis ayo didongakno bareng-bareng. Muga-muga bocah sing sekolah nang Pondok Sunan Derajat nek Jumat gelem ngaji rene muga-muga diparingi dadi wong pinter. Dadi wong sukses. Dadi pimpinan-pimpinan iso mimpin Indonesia. Tapi khusus sing melok ngaji rene ben Jumat esuk sing gak klebu. Sing gak melok ngaji muga-muga gak klebu. Salah kare gak melok. Wis, sekari-kari titik gak apa-apa piye maneh wanya kari. Nek iso aja kari ah, wis sampe mari gek teko. Titeni dawuhe Gusti Allah iku perasaan ati lho. Ucap sing bling-bling dirungokno kupinge dibuka dijeweri ngono. Jek gak mbling sak lawase. Kapan dielingno gak yamene. Pesene Gusti Allah maneh. Ya Daud isma ngrungokno sira minni sangga ingsun. Rungokno kok kabeh sing bajak-bajak ngrungokno ngaji wajib duwe kitab. Wajib lho gak sunat lho. Sing gak duwe kitab dosa. Awas ana. Ayo. Sapa sing gak duwe kitab, awas kitabe ilang tuku maneh. Kitab 5 ribu 5 kok. Regane padha mare unde-unde sitok gak duwe kebuangeten. Piro regane kitab? Ayo. Gak duwe njuk aku tak kei. Buangeten gak sungkan. Rungokno pesene Gusti Allah ring sampean maneh. Isma' minni wal haq aqul. Padha mendhuwur mau. Man lakiani manutai sopane wong laki aku tak temu mani ing ingsun Allah min ibadi songo piro piro kaulaku wahwa taiman mustahin iku isin ya sungkan mimma asihi songo piro piro maksiat maksiat iman ansa itu khafzo tahu mongko ngelale akan ingsun khafzo tahu ing malaikat kang nulisiman kang ngerekaman ngulisi dambau ing dosa-dosane man walam as'alan ora takon ingsun orang bakal takon du ing man andu songo dambu. Gusti Allah sampe ngrempo-ngrempo ngongkon saman sedaya ngandani
menungso. Sopone wong sing mari nglakoni dosa terus rumoso isin karo Gusti Allah. Temen catatan sing wis dicatet malaikatmu ilang dewi-dewi bisa nang akhirat gak bakal tak takoni. Iki ilmu alam yo. Ilmu alam iku ngene cah cara elektrone. Nek sampean mari nglakoni dosa terus sampean isin ring dosa sing sampean lakoni sungkan ring Gusti Allah, sungkan iso ngetokno aura-aura teko sel-sel hidup sampean putih kaya sinar laser. Dosa sing rupane abang jinglang sinare kobong wes kobong dewi. Dadi nek sampean mari nglakoni dosa terus gelemjuk sepuro dibarengi rasa isin karo Gusti Allah ring dosa sing sampean lakoni teko jero-jeroan sampean iso ngetokno kaya sinar listrik, sinar laser, sinar las. Lase wesi sing kaya apa cah kobong wes ajur mumur. Iki perasaane ati lho. Cangkeme muni astagfirullahalazim. Perasaan hati ini Gusti, kula mari nglakoni dosa, kula sungkan datang panjang Gusti, dosa kula saman sepuro. Cangkeme muni astagfirullahaladzim, hati ini ngomong kaya ngono, lho dosa ini kobong, wes. Sewis direkam karo malaikat rokit, malaikat atit, kobong rekamane. Malaikat atit kelangan, lho rekamane kebusek blaya pisah ya Gusti Allah, aku gak ngerti sing busek Gusti Allah. Diteni nek sampean uteke urip tak kandhani kaya ngene iki iso berkembang sampai gak karu-karuan lho. Aku ngandhani buta sing utek urip. Diangen-angen omonganku saitik mau cara ilmu alame mau lho. Diangen-angen terus engko lho ngono ta karepe. Soale iku cara ilmu alame. Nek diterus-terusno mundak ngembongkar rahasiane Gusti Allah. Dadi menungso iki ngandung sel hidup sing iso ngetokno bion-bion aura-aura apa jare perasaane. Perasaan paling manfaati perasaan rumangsa sampean wedi ring Gusti Allah mergo maring lakoni dosa. Terus gelem zikir astagfirullahalazim. Gak iso cara Arab ya cara Jawa Gusti kula mari nglakoni dosa. Kula sampean sepura Gusti dos pundi nek jang mboten nyepura ten kula. Lak kula mlebu neraka. Dian kene cocok biyen Pak Nuh no ITS gawe toreko cara Jawa. Sayang durung mari torekote tinggal dadi menteri. Saya gak kaurus. Padang ngerancangi menteri pendidikan pian mbek kene, bendina ring pondok jaman durung dadi menteri ape ngerancang ke toreko cara Jawa. Ayo saya karyawan-karyawan jajal nyusun mosok gak iso. Kanggo apa tak kanggo wong Tuban-Tuban sing abangan sing gak ngerti cara Arab lho. Lah ngudi kek toreko cara Jawa, istighosah cara Jawa. Ya iso nangis kelongkongan mugo ngerti karepe. Lah cara Arab gak ngerti karepe kok. Tambah mantak mantuk wae kok yo. Lah apa kambuh. Kok nganut mursyide ae. Susun. Engko lapor rene ditata, aja wedi-wedi lah, sing penting kan tujuane apa? Kembali ke Tuhan. Terus dawuh Gusti Allah taala, "Ya Daud, isma' minni ngrungokno sira minni sanga ingsun. Wal haq aqul. Lau anna abdan min ibadi. Lau anna abdan lamun sak temening kawula." Min ibadi songo piro kaulaku amilaiku nglakoni abdan khaswaduna ing sak kebeking dunyo nglakoni apa-apane dunuban piro dosani wawa khali utawi abdan musyironiku netepi alaiha ing atase dzunuban sumanadima banjur getun sapa abdan
wastaghfaroni lan jaluk sepuro abdani ing ingsun Allah marotan saambalan wahidatan kang sepisan. Wa alim tulan ngawerui ingsun mingkol bi songo atini abdan annahu saktemene abdan iku la yuridu ora ngarepaken abdan ilaiha maring dzunuban ora ngarepno abadan selama-lamanya sak lawas-lawase alqaituha anhu monggo buang sapa ingsun buang ha ing dzunuban andhu songo abdan asra khale luwe cepet min hubuti thoir tinimbang muduning manuk minas sama isongo ndhuwur ilal adi maring bumi. Wis sak titik dawuh Gusti Allah, rungokno Gusti Allah ngendika. Nalikane ana menungso saking nakale sampe nglakoni dosa saking gedene sampe kaya-kaya sak kebeking bumi dosane saking akeh. Wis nakale setengah mati sapa yo kira-kira? Wong Tuban apa wong Bojonegoro? Apa wong Lamongan? Wong belinge setengah mati iku dadakan sijining dina gelem ngrungokno ngaji. Bareng mari ngrungokno ngaji, gelem getun lapo yo aku kok nglakoni dosa. Banjur mulai njuk sepura ring Gusti Allah. Aja maneh kare njuk sepura ping pirang-pirang ping pisan njuk sepura. Lano atine wis niat gak bakal ngelakoni dosa ngono maneh Gusti Allah janji sakpira gedene dosane wong mau wah langsung dibusek Gusti Allah ret luwih cepet timbang meduning manuk teko dhuwur nyelorot mengisor. Ayo ojo putus asa, tapi tak kandani bolak-balik sampean kanggo apa, kanggo ngandani ini ana wong beling-beling dikandani. Kandani apa? Ojo frustasi. Senajan asale dadi germo nok gandul kono. Kandani bik leren bik yo nek sampean gelem leren juk sepuro sak pirake dosa sampean di sepuro sedoyo. Senajan tak saling maling sapi, bandol judi, dekati yo kandani kongon leren, kongon juk sepuro, gak iso carap coro jowo. Wah masih bandol judi asale koyo opo nakali asal teman-teman gelem juk sepuro. Koyo opo di sepuro, termasuk maling-maling. Pak lakek napa urusane no akhirate? Urusane Gusti Allah. Besok sing barang-barang dicolong dijoli Gusti Allah. Malah seneng lekek-lekek. Oh alhamdulillah biyen barangku dicolong mek wedhus siji saiki dijoli wedhus 1000 mek Gusti Allah. Lak kesenengan ta? Tugas sampean lo ngandani wedok-wedok aja menjadikan orang frustasi. Kandani wong sing beling-beling supaya cek gelem apa ninggalo belinge dadi wong sing apik kelakuane. Titeni temenan aja dilalekno. Gusti Allah sing ngendika iki. Qala Dawud Ilahi, ho pangeran ingsun. Lakae kudu njaluk alhamdulillah puji min ajli zalika song ararai mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono pengapura-pengapura ya ail maghfirah nek cara Arab cara pengapura-pengapura. Nabi Daud matur kasuwun Gusti. Jenengan gelem nyepura sak pirake dosane menungso asal menungso gelem njaluk sepura. Layam bayo rasayojo. Liman keduwe wong ya'rif kang ngaweruhi man kaing jenengan ayak to ayan to putus man roja au ing pengarep-ngarepe man angka songko jenengan nek ngoten Gusti
kanggone wong sing tau ngrungokno ngaji. Saestu ojo putus asa yo njuk sepuro ring Gusti Allah. Ojo putus asa. Tapi balik maneh. Ojo sombong yo dumane sampean pinter dhewe ngutoko pondok mulai petita-petiti kaya-kaya bener dhewe. Aja ngono, Gusti Allah gak geduga karo wong sing sombong. Intaha, ari Pak singkatan intaha, selesailah cara Jawane. Wis tutuk. Minal hadisil khamis ila huna min risalatil muawanah li Sayyidina Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-hadisus sabi asyar utai hadis kang nomor pitulas. An Abi Sa'id Al-Khudri diriwayat no soal hadis Abi Sa'id Al-Khudri anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kola ngediko sopo kanjeng nak kola ngediko sopo kanjeng nabi kola ngediko sopo nabi Musa alaih salam ya Rabbi yo pangeran kulo Gusti Allah pangeran kulo alim ni mugi ngulangi jenengan ing kulo saya aning swiji-wiji alkuru kang zikir ing sun kae jenengan bi kelawan syai'an wad ulandungo ing sun bi kelawan syai'an. Gusti Allah, kula sampean ulangi napa Gusti? Zikir napa sing paling top gak ana tandingane kangge kula nalikane badhe zikir dhateng panjenengan. Kita ini temenan, pesene Gusti Allah kaya apa kula sapa Allah. Kul ngucap sira ing la ilaha illallah. Wis ta aja kakehan cerita. Nek sampean kepengin zikir ning Gusti Allah. Hadis sahih lho iki. Wis cukup zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo siki gak ana tandingane. La ilaha illallah iku. Lah carane supaya gelem zikir kaya apa dikoordinir liwat tahlilan. Kapan geleme wong desa gelem zikir bebarengan. Nek gak dikoordinir liwat tahlilan, nek kumpul-kumpul pantes banget. Gara-gara ana susah-susah terus tahlilan. Tahlilan iku cara Arab, cara Jawane tahlilan iku bareng-bareng maca la ilaha illallah. Bareng-bareng maca la ilaha illallah iku nek dicarakno Arab tahlilan halala yuhallilu tahlilan tahlilatan. Aku sajane mualime niku cocok nglagokno sorop iku cara kuno bi penak iku. Carane nyentak-nyentak tak rungokno lek dalu. Kaya aku biyen ngapalo sorop fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata iku khasiate akeh. Kaya-kaya iku. Apa do merek anu nasoroyan suru nasron wa mansoron fa wa nasirun. Saiga nyentak-nyentak ayo ayo ayo. Ayo. Sale swara iku jarno kitab Ihya ana babu simak iku senentokno. Aja ge sing nyoro nyentak-nyentakno aja. Sing lugu. Ya padha karo tak critakno iku temenan, sampean nalikane pas ngadeg bebarengan, pas ana maca riwayate Kanjeng Nabi diwaca supaya ngadeg ya menghormati. Lagune aja lagu setan-setanan lho. Lagune sing tenang kaya lagune Kak Sambian Kranji. Lagu lawas. Wedok-wedok lagu apa bae yo, lagu gak karu-karuan. Lagune kos plus dilagokno waktu Kanjeng Nabi, riwayate Kanjeng Nabi diwaca aja. Dadi pusat ibadah nek pas ana selawatan bareng-bareng ngadeg kaya lagu Indonesia Raya baru-baru ngadeg. Iku lagune selawate aja lagu sing lincak-lincak gak karuan. Bahkan tak serokno. Terbangan dung-dunge beti lereni. Kita ini teko kene dung-dunge leren. Iku ono khasiat no babu simak no kitab Ihya. Mundak setane melok lincak-lincak. Kadro etok kata perang kata burung kata perang kata pung. Asrokol badru alaina sapi turuti.
Kita ini dilungkas wis tahun baru lho. Tahun baru Hijriah iku wae wong Islam. Saman kudu ngadakno acara tahun baru, mergo ngadakno acara tahun baru ku matur kasuwun ring Gusti Allah. Tahun baru Hijriah. Dene ngopo Gusti Allah nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sing dikepung wong-wong kafir-kafir ape dipateni dislametno Gusti Allah iso pindah ring Madinah. Pindahe Kanjeng Nabi iku ditengeri tahun baru Hijriah sak minggu maneh wis. Jolali sing diwaca apa? Tola al badru alaina min saniyatil wada'i wajab asyukru alaina mada'a lillahi da'i. Ikut sholawate waktu Kanjeng Nabi teko tola al badrus muncul sapa Kanjeng Nabi sing lir kadya bulan purnama alaina marang kita wong Madinah min saniyatil wada'. Oh asale teko gunung-gunung sing gak ketara lho Kanjeng Nabi teko. Lah iku sampean kudu ngadakno acara tahun baru Hijriah mergo iku wae wong Islam. Aja tahun baru Januari kok wong Kristen iku lho. Miladiah iku diitung mulai lahirnya Nabi Isa wae wong Kristen. Tahun baru sing diramekno tahun baru Hijriah. Lho tanggal 1 Ulan Suro, tanggal 1 Ulan Muharram iku wae wong Islam. Wis pondok kene ditata. Besok kudu ngadakno tanggal 1 upacara matur kasuwun dateng Gusti Allah. Gusti Allah ku seneng nih sama matur kasuwun nih. Saking senenge sama janji nih Gusti Allah nang Al-Qur'an nih. Kaya apa? Ma yaf'alullah bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alullah bi'adzabikum. Ora igak-igak nih sama benyek disiksa maneh dilebok non rokok. Asal nalikane sampean waktu diparingi nikmat gelem matur kasuwun ring Gusti Allah. Nikmat paling gede Kanjeng Nabi iso hijrah cara akale wong Kristen gak matok akal. Kanjeng Nabi kok iso hijrah ya. Ana njero omah cilik dikepung pendekar sekti mandra guna lah kok metu gak ketara. Lah hijrah Kanjeng Nabi iku ditengeri tanggal 1 Hijriah sak minggu maneh wis teko. Diadakno upacara tasyakuran bebarengan. Sholawatan ngadeg-ngadeg bebarengan, jolali sing diwaca tola al-badru alaina. Kembalilah kepada aslinya dawuhe Kanjeng Nabi aja dirubah-rubah. Anik lahire Kanjeng Nabi asyraqal badru alaina. Wis mencorong lahir Kanjeng Nabi sing lir kadya bulan purnama. Niku biasa mulutan. Nek mulutan asyraqal badru alaina. Nek tanggal 1 Muharram tola al badru alaina. Ish kola ngendika sapa Nabi Musa ya Rabbi Gusti kulu ibadika utai sekabe kaulo jenenganiku ya kulu ngendika kulu ibadika adha ing la ilaha illallah. Gusti Allah lah sedaya menungso senengane zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Mbok yo liyane ngoten lho Gusti. Masa kok iku-iku tok bosen ah. Malak diwelehno Gusti Allah. Qala Allah, "Qul la ilaha illallah." Gusti Allah ngendi, "Wis ta, aja kakehan cirikro. Pesenku dirungokno. Cukup zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama aja nganti ngenteni dikoordinir dening mursyid tuh. Saman kudu majibno awak saman dhewe zikir la ilaha illallah ping pira saben dina. Ayo. Paling saithik saman ping 70. Nek iso ping 70 gak apa-apa. Soale apa to? Jare nek dawuhe Kanjeng Nabi, nek hadis liya. Kabeh iki iso ana teruse kowe. Kabeh kelakuane menungso yang besok ditimbang. Kejaba sitok sing gak kenek ditimbang. Apa itu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Soale apa nek la ilaha illallah ditimbang? Ya padha karo timbangan kodhok. Nanti digen nimbang 15 ton
ditelek kriyes ngono ya mari ta wong becak dimati 50 ton penyet. Wong cah wedok kok nggotong barang 2 ton. Lho. Dadi la ilaha illallah benjing gak usah ditimbang sampai kaya-kaya kene wani mutusno wong sing gelem zikir la ilaha illallah. Suwarga panggonane. Kate aja leren-leren cahyo. Nek nganggur iki la ilaha illallah gak usah kate dikoordinir. Dewe-dewe gak apa wajibno dewe awake. Nek iso sampe ngetokno swara, soalnya ngetokno swara aurane luwe gedhe la ilaha illallah. Bahkan sama ndonga apa wae jare nek hadise la ilaha illallah kenek kanggo ahalate ndonga. Kepengin pinter ya la ilaha illallah niat ingsun kepengin pinter. Kepengen sugih duit, la ilaha illallah kepengen sugih duit. La ilaha illallah kena ke alate donga. Wis tandingane ora ana. Supaya gelem ayo bareng-bareng tangga kiwa tengene dijak tahlilan. Dadakan diharamno tahlilan. Wong sing ngaramno tahlilan kafir saknalika, gak ada ngenteni engko. Ayo ndi ana wonge? Karena orang ngaram tahlilan ya iku wong kafir. Ngaramno tahlilan padha karo ngaramno maca la ilaha illallah. Tahlilan cara jawane cara arepe maca la ilaha illallah dadakan diharamno. Menungso iku bolone setan sawane ngene. Hati-hati lho. Rahasiane setan supaya sampean gak maca la ilaha illallah, gak gelem tahlilan kok aneh ae. Tahlilan kok diharamno. Sapa menungso kaya ngono iku? Biyen ana lho teko Surabaya biyen iku. Iku bolone setan iki. Ini wani ngomong dua dalile lengkap idawi Gusti Allah lagi hadis sahih pisan. Qala Musa innama urida ambe dene ngarepno ingsun sayan ing suwi-wiji. Tuhassini. Mane akhosa yukhisu. Nek akhosa yukhisu takhusani tuhassini sakarepe lah. Kang ngususno jenengani ing-ingsun bihi kelawan syai'an. Gusti kula sampean kae wiritan khusus ngoten lho Gusti, aja padha-padha mek tangga. Mosok kabeh tahlilan kula melok tahlilan pisan cah gengsi ah. Kala sapa Allah ya Musa. Wis tah dikandhani kok mbantah lho. Gak ono sing nandingi maca la ilaha illallah, gak ono sing nandingi tahlilan iku gak ono. Rungokno ya Musa, lau annas samawat lamun sak temene pira-pira langit asambek kang pitu. Wal ardin lan bumi-bumi asambek kang pitu. Fi kafaten uke dalem mangkokane timbangan. Wala ilaha illallah iku fi kafaten dalem mangkokane timbangan kang liya. Malat bihim mongko. Mongko-mongko luwe abot cara sing ngalano iku bihim kelawan sama watu sampe i opo la ilaha illallah langit pitu bumi pitu diselehno mangko ane timbangan sebelah kanan kiri la ilaha illallah diseleh timbangan sebelah kanan se abotan la ilaha illallah dadi tandingane ora ono. Gusti Allah nek kapan wis ngendika nek Qur'ane liwat cerita-cerita kaya cerita Bani Israel, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Musa iku undang-undang yang luar biasa. Gusti Allah biasanya ini apa yang ngetokno undang-undang sing jeruk liwat cerita-cerita. Kaya ceritane Nabi Khidir, ceritane Nabi Musa. Lagi Gusti Allah liwat cerita ngendikane. Iki kanggone wong Islam soalnya apa? Sing didawuhi Kanjeng Nabi liwat nyeritakno Nabi biyen-biyen Nabi Adam sak piturute. Wis aja dilalekno. Kongon mau coba cah? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Diwaca dhewe-dhewe, gak usah ngenteni dikoordinir gurune. Ping piro, gak usah diitung, langkung kathah langkung sempurna. Wis ganti sijine soal jawabe. Saya mau tanya, apakah keutamaan bulan Syura lho, mari diceritakno. Syura itu dari kata-kata Asyura,
Asyura tanggal 10 ulan Suro. Nek tanggal 9 Tasu'a. Tis atun tanggal 9 ulan Suro. Mergo kok sok sele genji penanggalan kadang-kadang tanggal 9, kadang-kadang tanggal 10. Nek iso dilakoni karo-karone. Kanjeng Nabi waktu hijrah ning Madinah saanane wong Yahudi, Yahudi padha poso. Kanjeng Nabi takon, "Lho, wong-wong Yahudi sampean kok poso la opo?" Iki nuduhno nek wong Yahudi, wong Kristen biyen poso lho, iki hadis sahih lho sing crita iki. Jawabe wong Yahudi, "Niki tanggal sedasa wulan Suro, Kanjeng Nabi. Mugi Nabi Musa biyen iso ngalahno Firaun." Iku pas tanggal 10 ulan Suro. Dadi gak pantes niku lo gak ngurmati ring Nabi Musa. Dadi tiap tanggal 10 ulan Suro wong Yahudi dikongkon poso. Kanjeng Nabi ngendika, "Le, iki dudu wae wong Yahudi Nabi Musa iku. Wae wong Islam, wong Islam eling-eling nek tanggal 10 ulan Suro sampean dikongkon poso, poso sunat biyen niku sadurunge ana poso Ramadan. Poso tanggal 10 ulan Suro itu wajib. Nah, supaya cek gak sele genje, tanggal 9 dipasani pisan, tanggal 9 diarani Tasu'a, tanggal 10 diarani Asyura. Gusti Allah gawe keadaan aneh-aneh sedaya no tanggal 10 ulan Suro. Nabi Adam medun ring alam donya diarani tanggal 10 ulan Suro. Nabi Nuh iso medun teko kapale, mari kapane kena banjir gak karuan tanggal 10 ulan Suro. Lho rata-rata tanggal 10 ulan Suro, tanggal 10 ulan Suro, tanggal Nabi Ibrahim diopo gak makan tanggal 10 ulan Suro. Lah sak karek niru ae lah. Gusti Allah gawe kaya Fatihah 7-7 nganut 7, ya kok nganut ae lah apa jare Gusti Allah. Dadi nek tanggal 10 ulan Suro diteni. Tapi sing paling penting aja dilalekno yo. Ayo. Nek malam siji tanggal Muharram, malam siji Muharram aja dilalekno. No kitab sing tak waca nek sama gelem ndonga pas malam siji ulan Muharram iku bakal diparingi selamat setahun. Kurang pirang dino kas? Sing diwaca apa? Yaiku ayat kursi ping piro ping jumlahe dina setahun. Piro jumlahe dina setahun? 300 swidak. Besok nek malam siji ulan Suro kumpul yo, kumpul masjid kene yo kenek cek kamot. Apa sing diwaca? Ayat kursi ping piro? 300 swidak. Nah iki lho. Kaya apa? Lak gampang. Sampai nek gelem maca ayat kursi ping 300 swidak nalikane malam siji ulan Suro, sampean bakal diparingi selamat setahun. Gak bakal kecelakaan, gak bakal senek kena macem, bakal gak mati kira-kira sampean tahun niku. Nek pan wae mati gak maca biasanya, turu nok pondok, wae maca turu. Setahun selamat diteni, bakal nek iso dungane kaya donga sing diulangno ana ing pondok. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdol. Iku dungane sing diwaca nek mari maca ayat kursi ping 300 swidak. Macane mulai jam 6 sampai jam 6 malam siji ulan Suro. Kapan? Dilungkas, aja dilalekno. Nek iso pondok dikoordinir. Koordinir dhewe-dhewe monggo, bareng kabeh ya monggo, wedok dhewe lanang dhewe ya monggo. Saiki ndure sombo iku, wis diblong ya wisan. Wis mumet cah wedok yang mlayu munyer ya nang ndur pondok wisan. Wis tembus. Ah, habis waktunya, kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Waridawal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.